Nek biyen iki do rebutane kok iki lho. Kok meh tawa-tawa kaya iki. Wong meng iki adare sing anu wong kawak-kawak. Oh. Asine iki ana enak ta lho gre. Nek biyen iki balapan tridho rebut saiki ra ono ya. Aku biyen iki arek apa sing dungane. Sing urung didongani wis dijaluk nek biyen. Heeh. Video iki jorong ngene iki ading. Adres dengar-dengar. Wah. Ki ora saben dina ana wiwitane. Ora ana iki. Hah? Goleke ponakan iki. Wah, sing dhewe nek kuwi kok. Pak guru kok terima gedang mengen? Kuwi. Ini zaman kunane ya Pak Guru iki. Zaman kunane kok. Ana apa wae Pak Guru? Apa kuwi? Tetek aku sambal gepeng. Sambal gepeng dele. Katule ora katule. Katule ora ana. Wis ra zaman biyen. Ya apa wae kuwi? Katule panrenggo. Kembangnya tinggal longkoro. Saiki kan ya. Dorang rubut sing dungane iki ya. Yo, kene. Ora rubut sing dungane langsung do dinteni. Do manja ya. Wah Pak RT milih gon kepala ya wen. Milih gon kepala iku gari ngenteni sapa neh sing wiwit iki. Gonku sih suwe gak kurus titik ae. Ngenteni Pak Merit kuwi. Wes kuwi. Wah wes. Ra omong-omong e. Ngene Pak Guru garian sing urung iki. Nong tegal sari, nong kene wae. Lewi wet nong kono ora digondene segone. Eh? Mengko bengi bal-balan. Ora kok wiwitan kok. Oh wiwitan yo. Helper iki do tak kan turun nang pinggir, Kang. Do turun nang pinggir tak kancane dhewe. Telu rasak gak nganu 100 gune. Allah.